Yen wos rina enggal ratri percaya ora lagek bawa iki wong piyayi ngendi langsung transfer 1 juta untuk Nduk Niken dan Mas Ardi. Bulis Maksum. Niku saking Malaysia. Bukan dari Malaysia. Lali aku saking pundi Bu? Kula triwe Bu. Bulis Maksum bisa transfer 1 juta. Wong jejere aku kok sing entuk transfer Ardi iki lho. Soale rekeningnya iso mlebu lek ning wong ganteng, lek wong elek gak iso. Oh rekening ki iso milih to? Nggih. Oh rekening ki yo nyawang rai to. Kono nyanyi dhewe. Ya. Ini bocah lagi berkembang. Iki angger kaya ngene iki keterako badhe ibarate badhe apa sing besar ora bakal goyah. Kok iso? Mergo ya pancen wektune lagi wektune dheweke. Oh. Iya, Dek ya. Nah, iki lho. Amin. Nih wah wis kukulen saiki. Wah, ngene. Wah, dan bocah jebagar kok ngene iki. Aku biyen yo kesusu lahir ngopo? Dalek lahire bareng apa? Lah yo aku lak yo upama ngapeli kowe ngono lak yo ora saru. Lah yen saiki lak yo saru. Lah ngopo saru kan ngapeli putune. Bae inguk putune nginguk bae. Ngono to? Ya wis kono rada adoh. Aku jejer kowe malah ketok tuwek. Aku tenan apa ora aku kuwi saking tresnaku karo dheweke. Ngono iki. Lah kula. Lah iki aku. Iki kowe sing cendhak wae aja sing dawa. Ngene. Supaya ora ketemu karo Mbah Gareng ya, Nduk kan? Nggih, podang mboten panggih, nggih awet enom, awet seger, Amin. awet panjang umur. Amin. Sampeyan soleh apa dikon milih mati sik apa mati dhisik apa mati keri sampean milih ndi? Ya lumrahe kepengine mati keri. Berarti arep adus dhewe, budal dhewe. Heeh. Ngono. Wong sak donya wis mati kabeh ya kan? Karek Gareng dhewe. Arep bungkus dhewe. Heeh, arep glundung arepe dhewe. Rekoso ya. Rekoso. Ya mati sik weh. Mati sik. Ya gendang kono. Gendang kono. Jane arep budal. Terus arep budal bukake kuburan nangil juru kuncine mati sik ya. Omongane ra. Aja. Saya salah sampean nek jawab. Apa? Kudune ya sak lumrahe. Nah, iki cah pinter iki, cerdas. Sak lumrahe sak jatahe. Yen urung jatahe ya dipeksa ya ora iso mati. Ora iso mati. Aduh kowe. Isane ya iso, Pak De. Pemeh sampean tak peksa tak tekek paling ya sampean ya. Saya gede saya sadis iki. Wis sing ya aja sadis-sadis. Wong ki lagi kecuan atine karo wong lanang aja sadis ya. Ya. Padahal aku ora ngerti wae ya. Ki mau karo sapa? Niki wau kalih Mas. Mas sapa meneh? Mas Rijal, Mas ponaan. Oh, Mas sedulur. Iya.
Wah kowe saiki kok tambah mempur mbok aja lemu-lemu. Ya Allah, iki wis kurus ya, wis diet kudune ki jenengan ki malah ngelokke aku kuru lho. Aku ki wis ramaan menek 3 minggu lho. Lho ora genepi sesasi sisan. Kowe ora diet ki nglalu jenenge. Ora mangan kok 3 minggu. Aja sok dipeksa. Kuru biarkan kuru alami aja kanthi diet. Yen kanthi diet ora cocok ku dadi penyakit lho. Oh. Ngono, sik. Jenengmu asli sapa to, Nduk? Dimas Niken Salindri. Dimas Niken. Omahmu ngendi? Sik to, kok sik. Mau aku lek wis dijeremahke. Saiki Dimas Niken Salindri. Ayo, saiki terjemahno, ayo. Genadel ya kan ya? Nggih. Ayo, Dimas Niken Salindri. Ayo. Nggih. Lestari kali Yayu. Lestari dolane kali sinten wau? Lestari kalih sinarengan. Nduk iki. Nggih. Nggih, matur nuwun Mas Adri. Mas Adri, makasih Mas Adri. Wis rasa tak jemake lagu dhewe lho. Padune gak mikir sik. Oh. Apa? Jenengan mau tanglet nama saya kenapa? Ora wis. Arep diterjemahke ya diterjemahkan. Jangan. Carilah yang simpel mudah dihafalkan oleh penggemar. Niken yo niken wis. Oh gitu. Seorang figur publik itu namanya ndak perlu panjang-panjang. Sing penting iso dititeni lan dieling-eling penonton. Iya, dan itu juga nama asli. Asli. Iya. Ora berubah. Iya, tidak dirubah. Bukan tidak ada nama panggung. Ora ono ya. Ora ono, ya tetap asli Niken Salindri. Iya. Beda karo mbahmu kuwi nganggo jeneng panggung ya. Nggih. Jenenge lak Gareng Semarang. Kuwi asline ngerti ora jenenge sapa kan? Sumar Bagio. Sumar Bagio. Lah ya. Lah ngono nyapa kok diganti Gareng Semarang? Heeh, mbok nganggo Sumar Bagio wae rasa gareng. Kusik ke apa ono kita takoni. Aku lahir saka Tobong Wayang Wong. Apa ana punakawan Semar Bagio Pitruk Bagong. Semar Gareng Pitruk Bagong. Ya kan Gareng Sumar Bagio. Lah iya. Lah tapi ning gone banner-banner tulisannya Gareng Semarang kok. Ora Gareng Sumar Bagio. Aku urung tentu aku kadang kala kuwi Gareng Semarang fotone dudu fotoku kok. Iya. Sak kala masa jenenge artis gen kondang kuwi sok nganggo jeneng kewan. Enek to? Apa? Ya to? Denny Percil, ya kayak nganggo jeneng kewan. Mama Lucy Brahman. Lucy Brahman ya nganggo jeneng kewan. Nyambe. Heeh. Brahman. Heeh. Saman ganti aja Gareng Sumar Bagio. Apa? Gareng Tekek. Cocok kuwi. Ora. Tambahi. Tambahi apa kan? Gareng tekek elek lho. Mas cocok. Apa? Gareng tikus lho, kan cocok. Ora terkenal ora paten. Ana kok gareng kuwi jeneng yen cara-carane tembunge titel. Ya. Titelku gareng. Nah, iki titel sing ora iso pisah saka diriku iki ya gareng iki. Iya, sama. Mergo wiwit enom aku wis gareng. Ngono. Kowe wiwit nyanyi umur pira, Nduk? 4 tahun. 4 tahun. Ya. Nyanyi. Ya. Wih, jian. What happened? Liyane iki 4 tahun iki sik njaluk jajan mboke lho. Kowe wis nyanyi. Iya kan keluarga seni, jadi sudah biasa. Oh, dadi nguyuh kabeh. Ya. Oh, ya. Nguyuh kabeh. Seni lak nguyuh. Oh. Keluarga seni. Keluarga seni. Aku seneng. Aku ki ora bosen nyawang niken ki. Heeh. Bocah ki luwes, ayune ayu luwes. Heeh. Dadane ora nyolok. Heeh. Aduh, ngene kok ora ndang duwe pacar. Takon putrane Pak Pribadi ana sing isih legan ora? Lah nggih. Ora enak kok wisana. Pun do omah Mas do ya? Mpun kok. Sampun. Mpun. Mas Bambang nggih pun omah-omah. Oh, pun omah-omah. Nggih. Tetekne bojo keloro wae. Wah, ganas kowe iki. Ya ora to, Pak Den. Pelak dibawani sithik ya kan, kok dibawani Lestari ya. Oh, Lestari. Masyarakat kene iki urung marem nek urung krungu bawane Niken Salindri. Nggih, Mas. Heeh. Ya.
Sing gandrung-gandrung ya kena kuwi. Enake gandeng Mbah Gareng ya sing digandrung ya Mbah Gareng kuwi. Nek digandrung ora gelem digandring wae sing ngene. Ora digantung. Oh. Ya ana iki dramane ya aku wae. Ah ya. Rinasa Tenang. saya rasa Sing lanang seni nyapa nyenggaki. ndak enek ngono aneh. Oh, Ini bawa, ini bukan Oh, bukan bawa. ini bukan sinam, ini bawa. oh. Piye suarane Dek Gareng? Wah, Diantar ya? Gandang cetha terbaca intonasine. Kuwi mongko sesasi ora leren gek ora mung bengi tok gek awan isu. Nglebur. Ah lah ya. Suarane sik gandange kok ngono sesuk cek karo aku ning Gresik Petrokimia. Dah, sampean Sesuk. gak melok to. Sesuk ning Gresik aku karo nikan ya kan ya. Nggih, Ah. sampean gak melok to. Wis gak apa-apa tak ajak manggan. Kon ngapa? Nggawane koper. Lah timbang nganggur. Ora, rumangsamu aku ki portir sepur ngono apa piye? Lah mau apa tidak? Ya kagak mau, gua kan harus kerja. Emang besok kamu ditanggap? Kamu besok PY? Kagak. Ya udah, ikut aku aja dah. Enggak dah, aku tak ikut istriku di rumah. Ya udah. Istriku kan perlu digarap. Apa Cek Isa? Ya kelamet-kelamet. Bukannya Bapak sudah tua? Tua ki lak kene munggah, kene ngisor ki sik. Wah. Oh. Ubet. Wah, ketoke cilik ning ngomongane pedes lagi. Ayo, lho. Karena sening ati ngente Suarane iki Percaya apa ora? Lagek bawa. Iki wong piyayi ngendi? Langsung transfer 1 juta untuk Nduk Niken dan Mas Ardi. Bulis Maksum. Niku saking Malaysia. Bukan dari Malaysia. Saking Lali pundi? aku, saking mundi Bu? Kula tri WA Bu. Bulis Maksum bisa transfer 1 kok sik juta. wong jejere aku kok sing entuk transfer Ardi iki lho. Soale rekeningnya iso mlebu lek ning wong ganteng, lek wong elek gak iso. Oh, rekening ki iso milih ya. Nggih. Oh, rekening ki yo nyawang rai to. Kono nyanyi dhewe. Ya. Sumanding si esehmu Nyawang niken ki ora ana bosene ya. Heeh. Nyawang niken iki disawang sak menit nganti sak jam ora bosen. Ih nyawang iki jeli. Kenapa? Gak boleh ya kayak gitu. Kamu gak boleh pilih-pilih. Ini semua sinden ini make upnya ini dari jam 4 subuh loh. Gak boleh kamu sia-sia. Kok sik make up kok jam 4 subuh ya mene metu apa ora pedok. Ya kan nimbal. Pedak larang kok luntur. bareng Apa? tak omong- Wedake game over kabeh kok. Anu bareng tak omongne jeleh nu mobile ya. Ah iya. Nesu kabeh. Wah ki
konco setiaku setiap malam tak belani tetep po sing desinen aku sayang kamu semuanya pokoknya. Nah, setiap malam ngancani aku, siapa wong liya teko ora mesti ngelokne jelek. Lah iya. Ya bro. Aku jane yo meh omong setia pada mereka, bojoku nonton di streaming. Bojoku nonton di streaming di. Ini Bulis Maksum dari Belanda sing biyen tau maringi yo an kan. Nggih. Dari Belanda Den Haag. Nggih. Ya. Ayo di kene di Ardi. Tak wenehi paseksen paringane saka dari Bulis Maksum. Sing tuwek ra entuk melu-melu. Ngerti yo sing entuk sawer Ardi. Iya. Tau beni antimu kowe ora iso melek kowe. Ayo rene di. Ya, support musik Mas Jaro, ayo. Adi kan muka sike, kok dibatikne bawane ya. Siapno uang 1 juta betuwi untuk Mas Ardi. Kowe marai urung ngerti aku selawe tahun kepungkur kok. Selawe tahun kepungkur ya wis. Kono dintekke. Piye kan? Ya. Kamu setelah nyawang Ardi seperti itu terus nyawang Pak Gareng Sumarbaga piye? Itu seperti yang dikatakan sama itu Mbah Gareng. Apa? Ya kalau Mbah Gareng kan nyawang aku itu kan kayak ndak bosan. Kalau nyawang sini-sini yang lain kan bosan. Iya. Ya kalau aku itu nyawang Mas Ardi ndak bosan. Tapi kalau nyawang Mbah Gareng bosan. Iya. Aku aja mbok sawan, rasakno. Apa nih wis layu? Apa? Wis apa? Layu. Disirami piro ini? Kok ayo seger. Ini layu ini kulitnya ini sudah. Iki ora layu, iki kisut. Oh ya. Kalo karo Ardi. Ora cedak kowe ora. Ya sudah, apa-apa. ini waktunya anak muda tampil, anak tua diam dulu. Oke deh. Ya. Lah niki bawa to. Iya cek bawa. Cek bawa. Ayo. Sepuh karo sepuh lho kan. Kayak sepuh karo sepuh. Wis kowe roman caloro, aku tak kerokan. Ya. Ekspresif. Wong kaya ngene iki tangan tekel iki tangan tengen nyekel mic, tangan tengen nyekel mic, tangan kiwa nyekel bokong. Bangkean. Contoh nono to Pakde. Nek Adi iki bocahe pancen yo isinan ngono kuwi. Lho, iki ketok oli. Oli mesra. Oli. Mesra. Ki lho ngene. Lho terus diulatke. Lho, ngono. Mboten napa-napa nggih nek tutup panggung itu. Oh nek manggung iki los. Ini teater panggung los setrum. SCTV satu untuk semua. Ya. Pokoke niken bengi iki entekno. Aku turano sithik. Harina Adi racak seleramu compe. Selerane compe anjene. Nek mesti mbek aku no gak ndang nyapu no. Ya. Kadang digawe tes ngono ndak piye ngono kan. Piye apa? Nakoni apa nyapu? Iya. Oh. Nek karo Mbak Compe wani, nek karo aku gak wani.
Ayo jaluk disayang Ardi. Bocah iki perlu kasih sayang dan kelembutan. Ayo serang di. Tak kei obat. Tak kei obat gendel gelem ora? Nyo iki kacang iki panganen sak kulite. Mengko lak sliliten kowe mesti. Ayo to serang. Dadak dijemput iki. Iya Ya. Yo. Digendong. Yo, jono. Hah, Yo. Yo. Kamu gak tahu toh lah aku hari ini tuh panas. Tuh. Lah kok panas ngopo? Hah? Kok iso panas ngopo? Panas ya loro toh, kok nyapo? Lah iki adem no. Iya iki nek tanya. Masuk angin ya. Lek panas kode ngono ki ditemek bathuke panas ora ana, biasane bathuk to. Gak mau, kamu gak peka. Yen wos rina enggal ratri Ya. kang dulu Ngopo nek peristiwa apa? Gemes. Oh, ndak dicekno lho, Di. Cekmel lho, Di. ibu-ibu sampe gemes kok. De Gareng. Iki sampean luwe pengalaman sampeyan to Timbang Ardi. Piye carane wong wedok iki iki kesempatan piye ngono wong lanang kudu cak-cek ngono lho. Cuman buat deh. aja nganti kedisian angin. Engko sepo. Werdine pripun niku? Lho, cek cekel tangane. Geret dioper tengen piting. Kok dipiting? Rangkul. Dirang lho, dijak mlaku-mlaku. Dedet ora kowe? Ning apa lho nggo duit bareng iki? Mlaku-mlaku ra. Oh, mlaku iki karo sikil karo duit. Lah, mlaku-mlaku tok ora jajan yo kecut to. Ayo, cekel sik tangane kiwa, padha kiwa dioper yang tengen. Sret. Set, terus dirangkul. Rangkul. Terus dijak mlaku-mlaku. Eh. Ngerti gak? Aku pengen apa mau? Pengen tuku apa? Ini apa? Loh, aku mau lo pengen tuku apa? Iya. Apa? Pengen apa? Pengen tumbas apa? Mbah pentol. Ayo, Yo, saiki wis mlaku-mlaku. kebalik. Iki ben dibajutne Bu Dwi, ade mlaku-mlaku. Yes, ayo. Ya. Ayo dieling-eling. Diken kepengin apa? Mau ngomong karo aku jare kepengin didik. Hah? Oh, iya karena kan ini badanku panas, jadi aku harus dede dulu. Dedek Dede itu tuh. Dedek ki adik. Oh, Dedek panas iki ngemut lampu wae lho. Ngaja Cik Ayo, bocah. sing romantis. Ayo di. mong sliramu. Ayo. Tanon Jong kowe katen. liya. Ngapa? Ngene angel men diatur. Kita ini menaati peraturan 2019. Apa? Jaga jarak, social distancing, COVID-19. Tali tenan. Ditali pati. Ditali pati kok. Iki pokoke yen wayang. Ini wis, gak usah wayang ditali. wis. Kan madhebrana, aku madhebrana. Ya. Ya. Kowe poyo iso kenek ngono kuwi. Untur-unturan. Iki piye lho, Pak De? Wis to pokoke anggere wayang lu bubar ora iso ucul kuwi. Ayo. Anu nggih percontohan anu karo Mbak Reno Cumpe. Ayo karo Mas Gareng. Ayo. Nggih percontohan gen pinter Aji. Ayo ndang yo. Ya. Ya. Ya.
ya duwe penggemar kok. Kuwi ya ayu lho Pak De. Iya, Mas, mulai kan lek sampean karo aku jarake kadoan. Berarti lek karo Mbak Cung piye? iki jarake ora kadoan wong nganti serempetan kok. Iki delok sawangan iki. Gila. Compe. Dalem, Mbah. Ora ana roman karo bae yo. Iya, Sa. Mas. Iya, Cinta. Oh iya. Maju rene. Ojo. Apa sayang? Ngono lho, Di. Kok medeni. Ngapa? Sing diserang lagi ngatur sing diserang dedek. Ojo kasar-kasar wong wedok kasare ra umum. Heeh, aku ki tipe orangnya halus loh. Mas Ardi ki ya halus loh. Aku nek roh wong lanang kudu ya. Mesti kudu Ya wis kudu ngono kuwi kok. silaturahmi. Ojo kasar-kasar ya. Ya pe ya. Ojo kasar-kasar. Pe iki jenenge cempe ya. Congpe. Oh compe. Lah piye to Kakak kok ngaku ki ya pancen keturunane Durga. Oh, dadi galang. Oh. Aku ora iso nek mbok kon alus-alus koyo nikahan salindri ngono aku ora iso Kang Mas. Aku sesuk malah wedi. Aja mangkono, aja mangkono, aja mangkono. Aja mangkono jare. Bahasane nganggo wayang terus. Aja mengkono, aja mengkono. Aja mengkono. Padha karo bojoku Wade. Apa? Bojoku iki tau goleki kunci ngene beh bojone dalang. Ayo to, Mas, ndamang telat. Sik to aku tak ngupadi kunci. Goleki ngupadi. Oh iya, dikek. Ngene lho Di, iki ana ibarate ana kesempatan kok gak mbok gunakan baik-baik kok. Kayak pas awake dhewe ning 48. Nesu ki lho. Coba-coba lho, Pe. Sampeyan senengane obor-obor. Senengane ngobong-ngobong. Apakah kamu lupa? Aku ora nyandai sing dirembuk apa to? Niki ana nganti duka yayasin iki. Weh, ana apa kan? Kok nganti nesu ana apa? Perkara angka 48 iki dibujuk. Nyocokne suara karo son ki lho. Oh, nyotoke nada 48. Nadane sak pira, Mas? Dibujuk ngono lho. Ayo Ardi, diparani Ardi. Mriki no. Wis gak wis. Lah ngopo? Oh. Ngopo? Gak nyapo-nyapo. Mumpung gelem. Iki romantenan iki romantenan. Iki romantenan. Gak usah marah-marah itu. Loh, katanya kalau marah kan cepet tua. Lele aku nesu, sampe nesu, berarti kan kita bisa menua bersama. Compe. Bocah loro wis rukun. Ayo awake dhewe bubuk. Iya. Ndang to Di. Nyapa lho? Kok sik tau kowe sing Atine geblek. sampeyan ki golek kesempatan nih. Ora, ngene lho. Ngene lho. Ibarate anggapan aku niken ya. Tanganmu ndaplang ngene lho. Ya kadoan. Lho, ngene meneng wae. Lah. In this morning, in this morning. Nyanyi apa? Nyanyi Titanic, film Ora ono. Titanic. Lagu Titanic kok is the morning. Kowe gak Titanic, aku gak Titanic, Titanium. Titanus. Ndang ngono, ndang lah ngono lho. Oh, ngene. Ora sing gatelen kok malah congpe to iki. Kami anak muda tidak alay dan lebay. Wes kono Romano. Ayo. Hati-hati lek suwi kesuwen kram lho sikilmu kok. Nek stroke lho. Tak tresnani lahir Kayak ngapa lungguh? Ayo ngadeg.
Lestari ta lagune? Ya. Bu Dwi 1 juta atau 500 untuk Niken, 500 untuk anu so Mas Ardi. Nah. Nah, wis 1 juta. Kono go bayar Arisandi. Heeh, heeh. 1 juta wis diwene Niken ta? Sudah. Nah, kamu bawa semua? Iya. Ya. Kan uangmu juga uangnya Ardi. Nggih, Pak. Ngono karo. Bukan. Lah terus? Uangnya Mas Ardi, uangku juga uangku. Oh. Aduh, belum jadi suami istri. Oh, bojoke ngono ya. Oh, Oh, layak duitku digowo kono kabeh. Belum Iya, iya. jadi suami istri kok wis ngapusi. Ah, ya. Ya, Lestari. Lestari ya. Langgam sih. SD. SD ya. Mesti. SD biar cilik pokoknya. Heeh. Biar ya tak kempit. Lah aku bekasi. Iya, Pak kempet-kempet. Sisi batek aku dikempet-kempet. Wong ki suksesan ora ki ora gumantung wong liya, ya gumantung diri pribadi. Iya. Lah, mula aku tak omong ning ngono to mau Mas Gareng. Dan jangan lupa dunia seni khususnya panggung kuwi ana faktor sing menungso ora iso golek. Oh iya. Nadyan kowe kepengin terkenal ning ora iso, mbok raih ra iso. Oh iya. Sing diarani pulung. Pulung. Ya. Pulung ki angel digoleki ning yen ora dopeni minggat. Heeh, ya. No, kowe lagi kepulungan. Ya, kula krempo kumpul aku. Wiwit cilik aku tak kempit. Iya iya. Alah, alah. Ngengkel ae. Ruang aku dah. Ning ya ana sing pansos ngono kuwi ya ana Mas Gareng. Sampeyan ngerti pansos ora? Hah? Pansos ngerti ora? Pansos apa? Wah, jan. Panjat sosial. Lah kuwi nole panjat tebing kok. Aku panjat tebing kok. Oh, panjat sosial. Ya kena-kena wae wong ki nganggo cara apa wae kena. Ning lebih baik yang alami. Natural. Ya, diri kita sendiri. Lebih bangga ketika kita kondang itu ya mergo saka awake dhewe gitu Mas Gareng. Betul. Iya. Ora dombleng-dombleng liyane. Iya, betul. Ning wong menungso iki nadyan lha kae lho sing diarani kita tuh manusia seperti pohon. Podo-podo urip dalam satu ranting, satu batang ning daunnya sendiri-sendiri jumlahnya. Ora iso padha. Betul. Mula ya wis wong kowe karepe ngono ya kene ya ngene ngono lho. Ya kan ya. Baik. Siap. Kowe kok anggere rembuka ngono kok menengan to saiki. Karena saya mempelajari, mendalami kata-katanya jenengan. Ya, syukur. Itu kan yang harus menjadi panutan kita. Wah saiki kok rambutnya disemir barang. Dene buri semir, apa ngarep semir buri semar. Ora apa-apa gaul. Iya, anak-anak muda. Anak-anak muda. Iki nembang apa, Nduk, sayang? Manut iki ana sing nyuwun kang ngening ati. Diatune ya kena ora ya kena. Sak sirmu Ken. Nek iki tak wene kebebasan kok. Kowe sing favorit lagu apa? Lagu apa sing favorit seneng? Sing halus napa sing napa? Ya sing campur sari. Sing halus ki siwir terus kleyang, Boleh? bedor, Boleh? Kucing. Bangsa mainan kuwi. Ora ada kowe nari wae apa? Ya sing campur sari wae no, apa no? Nggih. Apa nggih? Saking mukai lagu ya. Kowe gen bejo CS iki gen nyambut gawe. Ya, itu aja. Wah. Jebol. Jamu. Wah. Ya.
Ya. Oh. Ya. Lah salah. Lagi iki aku nemoni sasaran sing tak begal duweni kadigdayan sing sak ndure Narayana. Bocah klemar-klemer, bocah kelular-kelulur kaya ngono kok duweni kadigdayan. Yo, kuat nampani Kyai Cakra Baskara tak sembah der-der. Ora monggo priya jebol dadamu prakeja prakeja. Narayana ngawur lah. Hino semepang nyemang haruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara saged regine donganing kumbing wuwu sing bini panca mageger kayuwangan Suralaya Narayana satemah adi guru pangwasa kayuwangan utusan kelawan jeneng ulun tumedhak ana ing wana wulusan merepeki kelawan jeneng kita. Waduh pukulun bekti kula katur ya wis sak tampa Narayana nggonmu nglepasake Kyai Cakra kena dadane Permadi iki dina kudu wis wancine kawiyak Wamadi wis tumeka wahyaning mangsa kala. Nek iki tok pateni kaya ngene iki padha karo bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule ya melu pedhot. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Kula mboten saged lan dereng saged nggagapi menawi dados pangandikanipun Paduka ya pangati kula Bathara Narada. Iki sih warismu ngono. Iki sih sedulurmu. Liripun ngados pundi? Tamanana kembang Wijaya Kusuma ben bocah iki iso urip meneh. Ngolagek tak kandhani. Merga kowe nalika meguru kelawan Panembahan Begawan Padmanaba diwenehi pusaka. Cacahe ana 3 ya kuwi panah Kesawa sing iso marake kowe mbledhos dadi buta. Cakra landhepe pitu menyukur kembang Wijaya Kusuma bisa ngusadani wong nandhang raga. Sing angka 2 bisa nguripke wong tumeka mati nanging lamun ta durung tumeka wahyane mangsa kala utawa ana sak njabane garis pepesten. Jajal. Sakwise Permadi tumeka mati mbok menawa durung tumeka wahyane mangsa kala, ungkulana kembang Wijaya Kusuma mengko bakal nek jodho urip meneh.
Rata laruta saking godhong guru kula yen namutusa sang Sri wis wahyane tinarbuka mangsa kala Narayana. Liripun kados pundi? Ing antawisipun kula kalian Permadi kok tasih sederek. Tasih sedulur mongko kula menika putranipun Kanjeng Rama. Demang Antyagapa inggih Sagapa ing Widara Kandhang lawan Kanjeng Ibu Sagopi. Wis. Iki kudu jeneng kita sumurup lan ngerti Narayana. Jeneng kita dipapanake ana ing Widara Kandhang utawa desa Widara Kandhang kuwi mung dititipke ngono. Dititipne kados pundi? Lugune jeneng kita kuwi isih putra Nalendra Traingkusuma Rembesing Madu. Ya. Jeneng kita kuwi lugune sejatine atmajane utawa anake Ratu Mandura Prabu Basudewa. Ya mung gedene rasa katresnaning Basudewa kelawan jeneng kita. Klebu kakangmu Kakrasana kelawan adikmu wedok Silara Ireng. Mula jeneng kita sakatrine kuwi dititipne ana ing Demang Sagapa ing Widara Kandhang pamriye. Aja nganti kadenangan dening anake Basudewa sing jenenge Kangsadewa. Merga Kangsadewa kuwi nduweni watak angkara murka sumelang rasane. Sang Prabu Basudewa ning nganti anak-anake konangan dening Kangsadewa mongko Kangsa sing mateni Narayana. Inggih. Lakar kados mekaten. Lah. Dados kula menika majanipun Nalendra ing Mandura. Prabu Basudewa. Iya, ngono. Bapakmu wis leren leh dadi ratu tumuli diparingke kamukten negara Mandura. Marang kakangmu si Kakrasana samengko wis jejuluk dadi ratu ana ing negara Mandura. Jejuluk Prabu Baladewa. Ya sang Prabu Anom Kakrasana. Mekaten kulun ya pancen lajeng gandeng cenengipun kula kaliyan pun Permadi. Lah, bapakmu Basudewa kuwi duwe dulur wedok, duwe adi wedok. Sing jenenge Kunti Talibrata. Biyen dirabi kawan Ratu Ngastina Pandhu Dewanata. Lah nurunake cacah ana 5 senebut Pandhawa. Dwija Kangka, Bratasena, Permadi pinten kang sarta tangsen. Ngaten bulun ya. Dadi kenyer-kenyer iki anake mbokmu cilik Kunti Talibrata. Iki uga trah Mandura, kowe ya trah Mandura. Aduh Kakang Mas Yayi, Yayi Permadi. Saya isuk, saya padang, saya isuk, saya gamblang, saya isuk, saya cetha, saya isuk, saya luwe. Narayana inggih. Permadi wonten dawuh. Kuwi kakangmu Permadi, sewu lepat kula nyuwun pangaksami Kakang Mas Narayana. Iya ya, Yayi Permadi. Ora dadi boyo pengopo. Lah, dina samangku sakliyane kuwi Narayana. Lugune ulun tumedhak ana ing Madyapada mrepeki kelawan jeneng kita bakal nyroya kelawan jeneng kita. Lerenana nggonmu dadi begal, wis dindek tekan semene. Dina samangku jeneng kita kudu gedhekke lelabuhan. Wong tapa ngrame sabiyantu marang sama samaning urip. Ora kudu dadi begal, ora kudu dadi rampok. Leren ya, nggih mistaken dawuh. Dina samangku dewa mbutuhke tenaga lan kadigdayanmu.
Merga Kayuwangan Suraya diancam dening pakartine Nalendra ingkang wujud denawa utawa raseksa. Ingkang jejuluke Prabu Manarasinga utawa Prabu Yudha Kalakresna. Prabu Yudha Kalakresna iya. Kuwi Nalendra saking Dwarawati Purwa ya negara Dwarawati. Ingkang mangrurah mungguing Kayuwangan. Lah dina samangko dewa-dewa wis padha tumandang karya, tumandang gawe parandene ora iso ngalahne kekuatane Prabu Narasinga ing Surasekti Prawira Jayeng Palagan. Lah dina samangko dewa nuding lawan jeneng kita Narayana minangka dadi jagone para dewa. Patenana Prabu Narasinga, yen Narasinga tumeka mati kowe entuk negara. Ya kuwi tinggalane Prabu Narasinga, Dwarawati Purwa ya negara Dwaraka Kawestri. Sagaya Narayana kuwi nggih ngestaken dawuh. Permati uga mangkono melu ning Kayuwangan. Merga Prabu Narasinga kuwi duwe patih sing jenenge Patih Gada Mustaka. Rewang-rewang ana kakangmu golek dalane kamukten. Tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Maragana ana satriya loro ingkang mrepeki ana ing ngrepat kepanasan. Kowe sapa? Aku jagone para dewa, jenengku Narayana saka negara Mandura. Panengah Pandura Raden Permadi. Ya kene kowe mrepeki aku ana madyane ngrepat kepanasan. Dina samangku aku pinatah minangka dadi jagone para dewa. Supaya ngrunah satru sekti munggo ing wayangan Suraya sing kasarira. Dening Prabu Yudha Kalakresna ya Prabu Narasinga jangkep sak patihe Gada Mustaka. Kowe gelem lunga saka ing papan kene apa ora? Besok ora gelem saengga wedine ora kedeka lunga. Ketandangan dening Narayana kelawan Permadi dina iki. Wah.
aku Sukmane Prabu Yudha Kalakresna ingkang dina samangka ngaturake panuwun kelawan jeneng kita. Ya mung jeneng kita ingkang panjenengan sun antu-antu rina pantanan ing dalu. Aku wis leh urip ning Madyapada pengin gayuh marang kasuwargan jati. Negaraku wis tok bedah. Dwarawati Purwa wis dadi panguwasaning Narayana. Wasanana negara Dwarawati Purwa tatanen para kawula kabeh. Aku titip negara lan para kawulaku. Sukmane Gada Mustaka inggih anyandi nderek munggah wonten kasuwargan jati. Kasuwargan kita durung tumeka wahyane mangsa kala, jeneng kita tumimbal bali urip ana ing Madyapada. Mekaten kula ya ngupaya paniti sangsuk nek Raden Ugrasena ya Setyajid kuwi duweni anak lanang ya kono dununge papan panitisanmu inggih saken. Narayana wonten pandya ngadhawuh ulun samu barange wis mok tebus kanthi laku ya. Mula dina samangko jeneng kita entuk kamukten ngono. Nggonmu dadi begal, nggonmu gelem tapa brata sesirih tirakat diriwangi cegah dahar kelawan guling mok lakoni kanthi ikhlas ing ati. Dina samangko jeneng kita kaya dene entuk ganjaran wujude negara sing ditinggal mati kelawan ratune ya kuwi negara Dwarawati Purwa. Ya negara Dwaraka Kawestri. Ayo tak dandani cara ratu, tak dadekne ratu ning negara Dwarawati Purwa. Tatkala narepa Kresna tan tulus hanyakra ring Resiwara Jahnawi Suta Narayana wonten mangandika ngadhawuh kula jeneng kita wis ulun busanani cara nalindra utawa cara ratu lan nak lenggahke ana ing dampar keprabon negara Dwarawati Purwa. Nggih sendika ngesah kedhawuh tegese dina samangka ratune negara Dwarawati Purwa anyar jeneng kita men gampang leh ngapalke negara Dwarawati Purwa dicekak nganggo jeneng negara Dwarawati. Dwaraka Kawestri dicekak nganggo jeneng negara Dwaraka. Lan jeneng kita wenang jejuluk Sri Bagendra Maharaja Prabu Kresna. Ayo Narayana. Nyanti Kakang? Jare arep neruske begal. Aku wis pensiun. Oh. Wis pensiun. Ya. Iki sapa iki? Menika Kakang Udawa. Menapa dipun keparengaken kula ngedegaken patih? Ha ya monggo. Rehne Narayana ki ning ngendi kepapan ngendi kono ora pisah kelawan Kakang Udawa. Kakang Udawa, aku wis dadi ratu. Lho, ora kabar-kabar iki piye? Dina samangka aku butuh kelawan Kakang Udawa, ora iso pisah kelawan Kakang Udawa. Mergo aku rekoso ya karo Kakang Udawa, aku mulya ya kudu karo Kakang Udawa. Dina samangka Patih Ndwarawati, patihe Prabu Kresna, Kakang Patih Udawa. Aduh, matur nuwun sinuwun.
wis ulun Bali Makayangan yo Nger, ulun Bali Makayangan tatanan negara Dwarawati iki tatanan negara Dwaraka dadekno negara ingkang baldatun toyibatun waropun kapur gemah ripah lojinawi kerta tata raharja nggih isaken dawuh ulun. Lan ulun tak mungkur minangka dadi wakile para kanca-kanca dewa-dewa Dwijalaras Indonesia. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pindhan dhumateng menjanane bapa pribadi saha Ibu Nyamini saha para putra-putrinipun menjanane Mbak Retno, Mbak Mas Andri, Mbak Pepi, utawa Mbak Popi, Mas Bambang Fajar. Sembah nuwun kapercayan kapitayanipun tetep manjing dados sedulur lan pasederekan nyambung silaturahmi. Asesanti Jaya-jaya Wijayanti Rahayu Sempurna Basuki sekali merdeka tetep merdeka nir ing sambe kala. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selanan sing nonton tanggapan. Amin amin ya rabbal alamin.